Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Ibu Weda Arunginarni wonten ing pelajaran basa Jawi kelas gangsal. Wonten ing patemonan sakmangkih awakipun piyambak badhe sinau babagan tembang kinanthi. Tembang kinanthi. Tembang kinanthi kalebet salah sawijining tembang macapat utawi tembang alit. Menapa menika tembang kinanthi? Tembang kinanthi inggih menika bilih tembung kinanthi dumadi saking tembung kanthi, tegesipun kakanthi, nggandheng utawi nuntun. Tembang kinanthi minangka gegambaran lare alit ingkang ngremenaken. Tembang kinanthi ugi mengku teges bilih lare alit kedah tasih mbetahaken panggulawentahipun Bapa Biyung utawi tiyang sepuh. Tembang kinanthi nggadhahi watak pituduh, welas asih, rasa bingah, tuladha becik, tresnaning tiyang sepuh dumateng putranipun lan rumaket. Paugeran tembang kinanthi. Tembang kinanthi nggadhahi guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Guru gatra inggih menika cacahing larik saben sakpada. Guru gatra wonten 6. Dene guru wilangan inggih menika cacahing kecap utawi wanda saben sak gatra. Saben sak gatra wonten 8 wanda. Dene guru lagu inggih menika tibaning swara pungkasaning gatra. Guru lagu U, I, A, I, A, I. Gatra kaping sepindhah, guru wulanganipun wonten 8, guru lagunipun dawah swara U. Gatra nomor kalih, guru wilanganipun wonten 8, guru lagunipun dawah swara I. Gatra kaping 3, guru wulanganipun wonten 8, guru lagunipun dawah swara A. Gatra nomor sekawan, guru wilanganipun wonten 8, dene guru lagunipun dawah swara I. Gatra kaping gangsal, guru wilanganipun wonten 8, guru lagunipun dawah swara A. Dene gatra 6, guru wulanganipun 8, guru lagunipun dawah swara I. Monggo kita mirengaken tembang kinanthi menika kanthi saktiti, salajengipun dipun cobi nembang tembang kinanthi menika kanthi sae. Kinanthi mangu slendro pates songo. Kasaban peputih
kinanti Kala wau kita sampun mirengaken sekar utawi tembang kinanti kanthi stiti. Salajengipun tembang wau badhe kula jlentrehaken patokaning tembang. Kinanti mangu Gatra kaping 7 kang aran bebuden luhur. Gatra sepindah menika guru wulanganipun wonten 8. Guru lagunipun dawah swara U. Gatra kalih dudu pangkat dudu ngelmi. Guru wulanganipun wonten 8. Guru lagunipun dawah swara I. Gatra 3 uga dudu kapinteran. Guru wulanganipun 8. Guru lagunipun dawah swara A. Gatra sekawan lan dudu para winasis. Guru wulanganipun wonten 8. Guru lagunipun dawah swara I. Gatra gangsal apa maneh kasugihan. Guru wulanganipun wonten 8. Guru lagunipun A. Gatra 6 nanging mung sucining ati. Guru wulanganipun wonten 8. Guru lagunipun dawah swara I. Tembang kinanti sakwau nggadhahi piwulang babagan bebuden luhur utawi budi pekerti luhur. Gladhen menika kangge mangertosi lare-lare sampun paham menapa dereng babagan tembang kinanti. Gatekno tembang kinanti ngisor iki. Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari. Mulat mangandhap ketingal wanodya yu kuru aking. Gelung rusak wor lan kisma kang iga-iga kaeksi. Pitakon iki wangsulana. 1. Tembang kinanti ing dhuwur ana pirang gatra? Wangsulane ana 6. Nomor 2. Sapa sing diceritakake ana tembang kinanti iku? Wangsulane Anoman. Nomor 3. Kepiye guru wulangan lan guru lagune Gatra 3? Wangsulane guru wulangane ana 8. Guru lagune tiba swara A. Lare-lare cekap semanten penjelasan kula, salajengipun monggo dipun garap Google Form kanthi setiti. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.